gunung dudu moyo. Caping gunung dudu. Dudu apa Mas Rebo? Dudu sarung. Dudu sarung lho. Kok waduh banget nih jauh. Nek sarungan biasanya nek rondo. Ngene iki lho, pos Oh, kampling. iya. Ada Rondo pos ya, kampling Mas? RT 5 RW 2 Ploson Juwet. Ini yang bikin aman. Iya. Biasanya nek nggo sarung apa nggo caping? Gue caping. Kualek ya Mas? Balik to nggo sarung kemulan atis. Lah nek caping kan iki biasanya ngapa? Biasanya ning sawah. Oh iya ning sawah. Nah, betul. Nah, terus? Ya lanjut ae. Iki pundi to Mas nyuwun? Sing nyuwun pundi, Pak? Pak. Oh alah, sini Bunda. Ini Pak iki sing nyuwun wong-wong, Pak. Betul. Iki. Sekar bisa nyawa gunung desa dadi rejo. Dadi rejo. Ini ora ilang. Asik. Rone padha lara matur suwun Bunda. Terima kasih Mbak Yu. Suwun Mas Manten. Aduh. Ayo, Mas Andri Manten. Mas Manten ini ya. Terima kasih. Terima kasih Mas Manten. Ayo dang kebak. Yang kebak. Matur nuwun. Oh wis menang. Ora. Ayo ning gunung. Karena sego jago. Caping gunung dudu sarung. Mbak Rosa, di malam hari ini kerawuhan dari Bapak Lurah. Selamat malam. Selamat malam Pak Lurah, Sugeng Sugeng Dalu, Dalu Pak Lurah, dan juga dari Bapak Babinsa yang senantiasa memberikan kenyamanan, ketertiban dan juga ngono ta. Iya, ini Pak Lurah mana nih Pak Lurah nih? Pak Lurah. Pak Lurah mungkin habis ini nyanyi ya Pak. Minta lagunya apa ini Pak Lurah? Pak Babinsa juga. Bisa nyanyi ya Bu ya? Aja. Bisa nyanyi Pak Lurah nanti? Oh, Bisa. cocok. Habis ini, Alhamdulillah. habis caping gunung Habis ya. ini capung gunung tak kasih untuk Pak Lurah pokoknya, nggih. Nenek, Penceng iki lho apa to? nenek, tolong diam dulu dong. Nenek, kamu diam nenek. Yo, capcus penceng wis gembar-gembor. Goro-goro penceng. Gak, gara-gara mak lampir. Mak lampir teko malah. Iki lho mak lampire. Iki lho. Sing tidak. Sekar bisa. Loh ya. Pengen tak sunat. Enje, wis ora ono brengose kok. Tenan lho iki. Orang ono, lho orjen kok ya kewan ono, malampir ono, demit ono, Ingon-ingonane. Ingon-ingonanmu kuwi.